Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaula Dini Dwi Pratiwi, kula ajeng mraktekaken dados pranata adicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Desa, ingkang kinabekten Bapak Kepala Dusun, ingkang acara merti dusun, lan para bapak, ibu, para sesepuh, para binesepuh, para tamu undangan, saha sedanten warga masyarakat ingkang kinurmatan. Sumangga kula lan panjenengan ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat, taufik, saha hidayahipun. Rahmat saha hidayahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ing dinten menika kula lan panjenengan sedanten saged makepal wonten ing acara merti dusun kanthi kawonten wilujeng, sehat, saha kebak kebingahan. Shalawat saha salam mugi tansah kasanggaraaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaluwarga, para sahabat, saha para umatipun dumugi akhir zaman. Pratiwi minangka pranata ngaturaken sugeng rawuh saha matur nuwun dumateng panjenengan sedanten ingkang sampun kersa rawuh lan nderek nyengkuyung kalenggahipun acara merti dusun menika. Nurmatan adicara merti dusun ing dinten menika badhe kalempahan kanthi runtutan kados mekaten. Setunggal pembukaan. Kaping kalih nembangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Kaping 3 sambutan-sambutan. Kaping sekawan prosesi merti dusun. Kaping gangsal donga lan kaping 6 penutup. Pembukaan. Kagem miwiti acara, sumangga kula lan panjenengan sesarengan maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara ing dinten menika dipun paringi kelancaran saha berkah dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalejengaken adicara ingkang nomor kalih nembangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Kagem sedanten para rawuh sumangga jumeneng. Sumangga lenggah malih. Ingkang nomor 3 inggih menika sambutan-sambutan. Sambutan kaping kapisan badhe dipun aturaken dening Ketua Panitia Merti Dusun. Dumateng ingkang minulya sumangga. Dateng panjenenganipun. Sambutan kaping kalih badhe dipun aturaken dening Bapak Kepala Dusun. Dumateng ingkang minulya sumangga. Panjenenganipun. Sambutan kaping 3 badhe dipun aturaken dening Bapak Kepala Desa. Dumateng ingkang minulya sumangga. Panjenenganipun. Ingkang nomor sekawan inggih menika prosesi merti dusun. Mugi prosesi menika saged lumampah kanthi khidmat minangka wujud syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala saha minangka upaya nglestantunaken budaya adiluhung warisan para leluhur. Ingkang nomor gangsal inggih menika donga ingkang badhe dipun dengani dening Bapak Solikin. Minulya sumangga. Panjenenganipun. Mugi sedanten panyuwunan kita dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang terakhir inggih penutup.
ingkang kinurmatan, mekaten runtutan adicara mertidusun ing dinten menika sampun kalempahan kanthi sae. Mugi acara menika saged njalari tambah eratipun paseduluran, ngrembakaken semangat gotong royong, saha ndadosaken dusun kula lan panjenengan tansah ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi Karto Raharjo. Pranata nyuwun pangapunten ingkang kathah menawi wonten kekirangan utawi kalepatan anggen kula ngasta adicara. Matur nuwun dumateng sedanten pihak ingkang sampun nyekuyung kalempahipun acara menika. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.